tahun yang lalu, Rabu 26 Juni 1991, sebuah sejarah ditorehkan di atas prasasti Hari Kemandirian Gereja Kristen Jawa Ebenezer. Perjuangan selama 23 tahun Ebenezer, sampai di sini Tuhan menolong. Begitu besar rasa syukur dan terima kasih yang kita rasakan atas penyertaan Tuhan. Mari kita bagikan rasa syukur dan sukacita itu melalui video yang bisa Bapak Ibu Saudara buat, sehingga semua orang bisa merasakan sukacita tersebut. Video akan ditayangkan pada tanggal 26 Juni 2022 dengan durasi video 10 detik dengan biaya Rp50.000. Konfirmasi pemesanan pembuatan video dapat menghubungi nama-nama di bawah ini. Untuk batas pengirimannya, tunggu sampai tanggal 20 Juni 2022. Matur nuwun. Shalom. Kami mengucapkan selamat ulang tahun kepada GKJ Ebenezer yang ke-31, kiranya semakin berakar, bertumbuh dan berbuah. Tuhan Yesus memberkati. Pasamuan katuran jumeneng. Pasamuan ingkang kinasih, pangibadah ing Minggu Paskah pitu menika nggadhahi tema pitados sawetahingipun dumateng Sang Kristus. Inggih badhe ngajak gereja-gereja kangge ningali kanyataning gesang pasamuan. Gereja gesang wonten ing jagat ingkang boten nate uwal saking masalah lan tantangan. Masalah lan tantangan ingkang dipun adepi dening gereja-gereja boten nate ndadosaken gereja kelelep lan pecah. Nanging kosok wangsulanipun, gereja malah sansaya dipun kiyataken lan datengaken berkah tumrap pasamuan lan tiyang kathah. Sedaya menika saged kalampahan awit gereja-gereja kala wau saestu ndasaraken kapitadosan sawetahingipun dumateng kuwaos lan sihipun Sang Kristus ingkang lantaran Roh Suci tansah nyarengi gesangipun tiyang pitados. Sumangga kita ngaturaken diri kita wonten ing pangibadah wanci enjang menika
kanthi manah ingkang resik lan pikiran ingkang bening sarana ngluhuraken asmanipun Gusti kanthi sukorno. Tansah nyerioskeun kamulyane yang agung, wa akoso mratelokeun yasaning astanipun rinten dalutan kendat berbanyak ngebairat Pangeran murdeng jagat rat kang rimet para dita surya kang mampatan kendat ngikrono ning Allah salire kantumati ilakan siheng Gusti. Pangibadah Minggu Paskah ingkang kaping 7 menika kalampahan kanthi pangaken bilih pitulungan kita menika wonten ing asmanipun Gusti Allah ingkang nitahaken langit lan bumi. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing kita sedaya. Amin, amin, amin.
Sumangga sesarengan kita mirengaken pangandikanipun Gusti saking setunggal Yohanes sekawan ayat 7 dumugi 9. Para kekasih, payu kita padha tresna tinesran amarga katresnan iku pinangkane saka ing Gusti Allah. Lan sok wong kang nindakaken katresnan iku laire saka ing Gusti Allah lan wanuh karo Gusti Allah. Sapa kang ora nindakaken katresnan iku ora wanuh karo Gusti Allah, ujar Gusti Allah iku katresnan. Sihe Gusti Allah iku kababarake ana ing antara kita, iya iku dene Gusti Allah wis ngutus Kang Putra untang-anting ngrawuhi jagat supaya kita padha urip amarga dening panjenengane. Ngrumaosi bilih boten wonten satunggal kemawon ing antawis kita ingkang sagah netepi dawuh menika kanthi sampurna, awit kita langkung asring nresnani diri kita piyambak tinimbang nresnani Gusti lan sesami. Pramila sumangga kita nelakake kaduwung lan pamartobat kita ing ngarsanipun Gusti lan sesami. Sumangga sesarengan tetungga. Duh Gusti, mugi Gusti paring pangapura dumateng kawula lan tras nuntun lampah kawula sami. Amin. Saestu kaduwung kula dene kirang setya kadhawuhan kinen tresna dhateng Allah wasesami ngenten ana bukti. Aduh Gusti nyuwun suci saestu kaduwung kula digesang mongo kelu panguasaning dosa mengujo sengsemeng kriya lampatan prayogi. Aduh Gusti nyuwun suci. Dumateng kita ingkang sampun kanthi jujur purun ngakeni lan lelangsani dosa, Gusti Allah karso paring pawartosih rahmat ingkang kaserat saking serat lakone para rasul 13 ayat 3:8 dumugi 3:9. Milanipun dadosna ing kauningan para sederek margi saking panjenenganipun menika panjenengan sedaya sami kawartosan bab pangapuntening dosa saha wonten ing panjenenganipun saben tiyang ingkang pitados kaluwaran saking sedaya dosa menika boten saged panjenengan tampeni saking angger-anggenipun Nabi Musa. Mekaten pawartosing rahmat peparingipun Gusti. Kanthi ala desan sih rahmatipun Allah lan tekat enggal sumangga kita lumebet wonten ing pagesangan enggal kelayan atetales pangandikan ingkang mekaten. Kang iku sira elinga kepriye anggonira nampani lan krungu iku tetep ana lan mratobato
Jalaran menawa sira ora jumoga, ingsun bakal ngrawuhi sira kaya maling. Sarta sira ora bakal sumurup mayah apa anggoning sun ngrawuhi sira. Kadosene Gusti Allah sampun ngrukunaken kita kalian panjenenganipun, sumangga kita sami rukun setunggal lan satunggalipun kanthi pengucap tentrem rahayu. Aning salib paduka pangayom kawula toyaning gesangaya ing arti Golgota salibnya kamulyan kawula ngantos minying nambeni palereman pokok aning salib paduka pikeka kawula tansah kula ingeti ing gesang slaminya salibnya kamulyan kawula ngantos minying nambeni palereman pokok. Sumangga sesarengan kita ndedonga. Gusti Allah ingkang wonten ing swarga, kawula sakmenika badhe mirengaken sabda pangandikanipun paduka. Paduka mugi paring berkah saha mbikak manah kawula matemah saged nampi pangandikanipun paduka menika kanthi sae lan saged ngeterapaken wonten ing gesang pandintenan kawula. Wonten ing asmanipun paduka kawula nyuwun pitulungan lan tuntunanipun paduka. Amin. Pamaosing kitab suci saking lelakone para rasul 16 ayat 16 dumugi 3 sekawan. Lelakone para rasul 16 ayat 16 dumugi 3 sekawan. Ing sawijining dina nalika aku padha menyang ing papan pasembayangan iku, aku padha nerjuhi sawijining batur tukon wadon kang dadi prewangan sarta kang jalari lurah-lurahe oleh keuntungan akeh. Iku ngetotake Rasul Paulus lan aku kabeh kalawan alok-alok ujare. Wong-wong iku abdine Gusti Allah kang maha luhur, kang mratakake dalaning karahayon marang wong kabeh. Kang mangkono iku ditindakake nganti pirang-pirang dina. Ananging bareng Rasul Paulus wis ora tahan maneh marang anane rubeta iku, nuli minger sarta dawuh marang roh iku. Atas asmane Gusti Yesus Kristus, dawuhku marang kowe, metuwa saka ing wong wadon iki. Sanalika iku uga roh mau iya banjur metu.
Kacarita bareng para lurahe wong wadon wau weruh yen wis ilang pangarep-arep biasane oleh pangasilan, banjur padha nyekel Rasul Paulus lan Silas padha digelandang menyang pasar katur ing pamerentah. Sakwise padha diajokake marang ing ngarsane para panggedhe kutha kono, nuli padha matur, "Tiang menika sami gegeraken nagari kita ngriki, amargi sami tiang Yahudi sarta sami mulangaken adat tata cara ingkang boten kenging kita tampeni utawi kita lampahi, awit kita menika tiang Rom." Ana dhewe wong akeh iya padha melu nglawan marang Rasul Paulus lan Silas. Para panggedhening kutha mau banjur dawuh dedeli pangagemane sarta nyapu. Sakwise disapu bola-bali banjur padha dilebokake ing pangkunjaran. Lurahe pakunjaran didhawuhi njaga kang santosa. Sakrehne mangkono prentahe. Mulane saarone nuli dilebokake ing kamare pakunjaran kang ana ing tengah dhewe sarta padha kabelok sikire. Watara wayah tengah bengi, Rasul Paulus lan Silas padha ndedonga kalawan ngidungake pamuji marang Gusti Allah, dene wong hukuman liyane padha ngrungokake. Dumadakan banjur ana lindu gedhe talesing pangkunjarang kongsihor lan saknalika iku uga lawang-lawang padha mengo. Lan rantene wong kabeh padha ucul. Lurahe pakunjaran kaget, tangi lan banjur weruh lawange pakunjaran padha mengo, banjur ngunus pedang arep ngelalu, awit ngira yen wong-wong hukuman wis padha mlayu. Ananging Rasul Paulus tumuli nguwuh seru pangandikane, "Sampun bilaeni sarira, awit kula sedaya tasih wonten ing ngriki." Lurah pakunjaran banjur njaluk colok lan enggal-enggal lumebu apa dene nuli sumungkem ana ing ngarsane Rasul Paulus lan Silas kalawan gumeter. Tumuli padha diirit metu karo matur, "Duh para sederek, menapa ingkang kedah kula lampahi supados wilujeng." Banjur dipangandikani, "Kula aturi pitados dhateng Gusti Yesus Kristus, temah panjenengan badhe wilujeng, panjenengan dalah brayat panjenengan." Banjur diwartani pangandikane ke pangeran, samono uga wong saisi omahe kabeh. Ing wektu iku uga sakrone para disirami bilure, sarta ing bengi iku uga lurah pakunjaran mau dalah brayate padha kabaptis. Saorane banjur diderekake menyang ing omahe lan padha dicaosi pisegah. Lurah pakunjaran mau banget bungahe, dene awake lan kabeh wong isining omahe wis padha manjing pracaya marang Gusti Allah. Menika pangandikanipun Gusti Yesus. Rahayu sedaya tiyang ingkang tasah mirengaken pangandikanipun Gusti lan nindakake ing gesang sapandintenanipun. Haleluya. Bapak Ibu Saudara yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus, selama manusia masih hidup, maka persoalan hidup dan tantangan dalam kehidupan akan selalu menjadi bagian dalam perjalanan hidup. Apalagi ketika kita mengambil sikap untuk melawan arus dari yang biasa dilakukan oleh kelompok tertentu
yang pengaruhnya sangat buruk dan kebetulan memiliki power dalam lingkungan tersebut, maka akan terasa sekali tantangan dan hambatan orang yang memiliki power tersebut. Terutama ketika kita mau mengusahakan atau mempertahankan kebenaran atau tindakan adil di dalamnya. Tidak sedikit mereka yang memperjuangkan kebenaran dan keadilan dalam lingkungannya yang korup misalnya, justru disingkirkan atau bahkan dijatuhi hukuman. Peristiwa seperti ini sering terjadi dalam kehidupan masyarakat kita, baik di masa lalu maupun di masa kini. Tidak sedikit membuat orang mengambil jalan aman dengan mengikuti arus atau lebih memilih untuk menghindari. Menarik Bapak Ibu Saudara yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus, dari perjalanan pelayanan Paulus dan Silas ketika mereka dihadapkan pada dua peristiwa yang hampir merenggut nyawa mereka karena menentang orang-orang yang memiliki pengaruh dalam lingkungannya, dan pengaruh itu adalah pengaruh yang buruk yang terkait dengan penyimpangan terhadap ajaran keyakinan yang menyimpang dari ajaran Kristus, dan yang kedua kemudian adanya ketidakadilan yang ditimpakan kepada Paulus dan Silas. Dari perjalanan pelayanan Paulus dan Silas ini kita bersama merenungkan bagaimana keduanya menyikapi ajaran sesat dan ketidakadilan yang diterima oleh Paulus dan Silas. Begitu mudahnya orang banyak ketika itu terlena dan terpuaskan dengan praktek penenungan atau kalau kita di Indonesia mengenalnya dengan perdukunan. Mereka yang percaya dengan tukang tenung atau kalau di kita percaya dengan mbah dukun akan terus mencari jawab atas semua persoalan hidup yang sedang mereka hadapi. Bahkan mereka tidak segan-segan untuk memberikan kompensasi yang cukup besar ketika penenung atau mbah dukun ini bisa memberi jawab atas persoalan mereka, bahkan kalau mereka bisa menyelesaikan persoalan mereka, maka akan diberikan bayaran yang fantastis. Kalau kita ingat Bapak Ibu Saudara yang terkasih dalam Tuhan Yesus, di tahun 70 sampai 80, film-film Indonesia tentang kisah seputar perdukunan sangat kental. Sehingga mestinya Bapak Ibu yang besar di era tahun 70 sampai 80 itu bukan sesuatu hal yang baru. Sampai sekarang pun sebenarnya masih ada praktek-praktek perdukunan. Hanya saja tidak sesemarak pada era tahun 70 atau 80. Percaya kepada kuasa selain kuasa Allah adalah kesalahan fatal bagi orang yang telah mengaku percaya kepada Tuhan. Apalagi sampai mengandalkan kuasa di luar Allah untuk dapat mewujudkan keinginannya. Dengan jelas dalam hukum 10 perintah Allah, Allah menyatakan melalui Musa bahwa jangan ada padamu Allah lain di hadapanku. Jangan membuat bagimu patung yang menyerupai apapun yang ada di langit di atas atau yang ada di bumi di atas, atau yang ada di dalam air di bawah bumi. Jangan sujud menyembah kepadanya atau beribadah kepadanya. Hukum Allah ini sangat jelas kepada umatnya. Sehingga wajar ketika umatnya berpaling kepada kuasa selain kuasa Allah. Bahkan mereka turut menyembah dan melakukan ritual peribadahan di dalamnya. Maka Paulus dengan sikap yang tegas di ayat 18 mengusir roh yang ada di dalam diri seorang hamba perempuan yang mempunyai roh tenung meskipun beritanya adalah berita yang baik. Isi beritanya kan baik.
menunjukkan bahwa Paulus dan Silas ini adalah orang yang dipilih oleh Allah untuk menunjukkan jalan yang benar, gitu kan? Tapi persoalannya ketika Paulus mengetahui hal yang lain, penyimpangan yang lain, bahwa perempuan yang mempunyai roh tenung itu hanya dimanfaatkan oleh tuan-tuannya untuk memperoleh penghasilan yang besar, maka Paulus pun semakin meradang. Menghamba kepada kuasa roh di luar Allah itu sudah salah, apalagi menghamba kepada uang. Atas sikap Paulus yang berusaha untuk meluruskan kembali kebenaran ajaran Allah, tentu saja mendapatkan perlawanan dari para tuan perempuan itu karena penghasilan mereka lenyap begitu saja. Menariknya Bapak, Ibu, dan Saudara, dalam situasi itu Paulus dan Silas tidak menghindari situasi dan kondisi, persoalan dan tantangan tersebut. Paulus dan Silas tidak melarikan diri, meskipun mereka punya peluang itu. Paulus dan Silas menerima penyeretan yang dilakukan oleh para tuan perempuan penenung itu. Dan mereka juga menerima perlakuan tindakan tidak manusiawi yang ditimpakan oleh para pembesar kota di mana Paulus hadir. Yang kita tahu bersama, dengan arogannya para pembesar kota itu mengoyak pakaian Paulus dan Silas, dan itu berarti mereka sedang mempermalukan Paulus dan Silas di hadapan halayak ramai, dan kemudian mereka mendera tubuh Paulus dan Silas, kemudian memasukkan keduanya ke dalam penjara. Paulus dan Silas menyadari betul bahwa akan tidak mudah dalam pelayanan mereka untuk tetap berjalan di dalam jalan kebenaran Allah. Apalagi untuk bertindak menentang arus dalam meluruskan kembali kebenaran ajaran Allah. Apalagi ajaran kebenaran Allah itu adalah ajaran kebenaran yang vital. Mereka sadar betul bahwa mereka akan mendapat resiko dari pelayanan yang mereka lakukan. Dipermalukan dan disiksa adalah resiko yang pasti akan mereka terima. Mereka sudah mempersiapkan mental mereka. Karena mereka tahu dan sadar bahwa kebenaran dalam ajaran firman Allah adalah mutlak. Dan mereka tidak gentar untuk menyatakannya. Tidak hanya menentang ajaran yang bertentangan dengan kebenaran ajaran firman Allah, dengan mereka menerima perlakuan dipermalukan di hadapan halayak ramai, dimasukkan ke dalam penjara dan masih di dalam proses dideras demikian rupa. Paulus dan Silas menyadari betul bahwa di dalam proses itu mereka tetap harus di dalam kondisi yang sadar dan tetap percaya penuh hanya kepada Tuhan. Mereka sadar betul dan meyakini bahwa di balik penderitaan yang harus mereka tanggung di dalam pelayanan mereka, pasti ada rencana Tuhan yang lain. Pasti ada kebaikan yang mau ditunjukkan oleh Tuhan kepada mereka maupun kepada orang banyak pada saat itu. Dan benar saja, kebaikan Allah itu terjadi tidak hanya menyentuh kehidupan Paulus dan Silas, tetapi juga menyentuh kehidupan kepala penjara.
Kebaikan Allah yang menyentuh dan menguatkan Paulus dan Silas melalui gempa bumi yang hebat menunjukkan kepada mereka yang percaya penuh kepada Tuhan bahwa Tuhan tidak akan pernah meninggalkan setiap anak-anaknya yang tetap berjalan di dalam kebenaran ajaran Tuhan dan yang tetap setia di dalam ajaran Tuhan seperti yang ditunjukkan oleh Paulus dan Silas. Kita bisa melihat sesakitnya Paulus dan Silas menahan itu semua. Paulus dan Silas tidak meninggalkan Tuhan meskipun mereka telah dipermalukan, didera, dan dimasukkan penjara tanpa ada perimbangan keadilan hukum. Dan luar biasanya ketika kita membaca bagian per bagian, kita betul-betul dibukakan mata hati kita. Justru ketika mereka menahan sakit, mereka tidak menyerukan kesakitannya kepada Tuhan, tetapi justru mereka memuliakan Tuhan. Di sini dikatakan di tengah malam sebagai wujud kepercayaan penuh Paulus dan Silas kepada Tuhan, dan untuk menunjukkan kesetiaan mereka kepada Tuhan, mereka berdoa. Mereka berdoa dan menyanyikan puji-pujian kepada Allah. Luar biasa Bapak, Ibu, dan Saudara. Mereka berdoa dan menyanyikan puji-pujian kepada Allah. Di tengah penderitaannya, Paulus dan Silas masih memuliakan Allah. Itu luar biasa sekali Bapak, Ibu, dan Saudara. Dan tidak semua orang harus diakui di dalam keterbatasan manusiawi kita, itu pasti akan kecewa dan marah besar. Tapi luar biasanya Paulus, dia bisa mengendalikan dirinya. Begitu juga dengan Silas. Pertanyaannya adalah, masih sanggupkah kita sebagai orang beriman bersikap seperti Paulus dan Silas dalam kondisi tidak menyenangkan selama perjalanan pelayanan kita? Dimanapun itu, mau di dalam keluarga kita, mau di dalam pekerjaan kita, mau di lingkungan gereja maupun lingkungan kita tinggal. Ketika kita dipermalukan di hadapan orang banyak, ketika kita dihakimi di depan orang banyak, mampukah kita tetap bertahan dan berdiri di dalam iman yang teguh seperti halnya Paulus dan Silas? Contoh kasus Bapak, Ibu, dan Saudara, masih di dalam benang merah mempertahankan kebenaran ajaran Allah. Kalau yang tadi, yang pertama dialami oleh Paulus dan Silas, itu dalam konteks adalah mempertahankan ajaran kebenaran Allah untuk tidak menyimpang dari ajaran Allah dengan menomorduakan Allah atau bahkan menyembah kuasa yang lain. Tapi kalau di dalam konteks kita yang saat ini, gitu kan, dalam benang merah mempertahankan ajaran kebenaran firman Allah, di mana kita dipanggil untuk menciptakan keadilan bagi orang banyak, berusaha untuk transparan di dalam mengelola
anggaran belanja yang sudah diberikan atau dipercayakan kepada kita. Dan ketika berusaha mewujudkan kedamaian kehidupan dalam sikap toleransi antar umat beragama, kita bisa lihat ternyata tidak semudah itu. Banyak sekali tantangannya. Dan tantangannya tidak hanya dari lingkungan kita, tetapi justru terkadang dari media yang memblow up itu, sehingga terkadang semuanya itu menjadi hanya untuk kepentingan beberapa kelompok saja. Dan itu menyedihkan sekali. Dan itu yang pernah terjadi di dalam perjalanan pelayanan Pak Ahok misalnya, atau di dalam perjalanan pelayanan Bang Ade Armando sebagai seorang dosen. Kita tahu apa yang terjadi pada mereka. Keduanya difitnah sebagai penista agama, padahal keduanya bergerak untuk hal yang sama, yaitu mempertahankan kebenaran ajaran firman Tuhan dalam keadilan dan transparansi serta toleransi antar umat beragama. Yang menarik dari perjalanan kehidupan mereka, Pak Ahok dan Bang Ande ini, mereka menjalani penghakiman yang ditujukan kepada mereka. Dan di tengah itu, di tengah proses pemulihan, Pak Ahok selama di penjara, kemudian Bang Ade selama di rumah sakit, mereka tetap bisa memuliakan nama Tuhan dalam perjalanan penghakiman terhadap mereka. Dan kalau kita menyadari kebaikan apa yang terjadi melalui peristiwa kehidupan yang terjadi di dalam diri Pak Ahok maupun Bang Ade, saya kira kita semua, bahkan saya secara pribadi gitu kan, dibukakan mata hati saya. Saya bisa sadar betul siapa orang yang betul-betul benar menjalankan ajaran agamanya, dan siapa orang yang salah atau menyimpang dari kebenaran ajaran agamanya. Meskipun di depan halayak ramai, mereka tampak sopan, mereka tampak begitu santun, mereka tampak begitu beragama. Tetapi nyatanya mereka justru memanipulatif dengan melakukan tindakan korupsi, dan apa yang buruk adalah mereka justru menggunakan kekerasan atas nama agama. Itu sangat menyedihkan, Bapak, Ibu, dan Saudara. Sangat menyedihkan. Dan kembali lagi bagaimana kebaikan Allah menyentuh orang-orang di luar Paulus dan Silas. Kita bisa melihatnya dalam diri kepala penjara ketika sadar apa yang sedang terjadi dan melihat bahwa Paulus dan Silas tidak memanfaatkan situasi dan kondisi dari gempa yang hebat itu. Dan itu membuat kepala penjara merenungkan kembali siapa yang benar dan siapa yang salah. Kenapa Bapak Ibu? Karena orang yang benar dalam menjalankan kebenaran ajaran agamanya akan tetap konsisten. Sedangkan orang yang salah dalam menjalankan ajaran agamanya akan tetap tidak konsisten. Berubah-ubah seenaknya sendiri, senang memanipulatif untuk kepentingannya sendiri, dan tidak segan untuk memanfaatkan keadaan demi kepentingannya sendiri dan kepentingan kelompoknya. Dari kisah perjalanan pelayanan Paulus dan Silas, kita bersama belajar. Yang pertama, percaya penuh kepada Tuhan
Itu berarti kita mau mengakui kebenaran ajaran firman Tuhan, dan kita mau menjalani ajaran firman Tuhan itu serta menerapkannya di dalam kehidupan kita sehari-hari dengan sepenuh hati. Yang kedua, percaya penuh kepada Tuhan tidak akan pernah membuat iman kita terguncang, apalagi sampai meninggalkan Tuhan, meskipun kita akan mengalami dipermalukan dan dihakimi oleh orang-orang yang lebih memilih kesenangannya pribadi dan memilih kepentingannya. Dan yang ketiga, percaya penuh kepada Tuhan, maka akan dapat melihat setiap kebaikan yang mau ditunjukkan oleh Tuhan, meskipun prosesnya membuat kita tersakiti, baik oleh perilaku buruk yang diberikan kepada kita, maupun kata-kata kasar yang diterima oleh kita. Karena kita percaya kepada Tuhan, bahwa Tuhan sedang membentuk dan menata ulang kehidupan iman seseorang tersebut dengan caranya yang unik. Kiranya Tuhan terus menopang, menguatkan dan menolong kita semua di dalam pertumbuhan dan perkembangan iman spiritualitas kita masing-masing. Amin. Rasul Paulus Silas memuji pangunjaran nging krungu pangantikan ne Rasul Paulus sira padha mratobato pitadosa sawetaing maring Gusti kalayan prayan
Amin. Pasamuan keaturan jumeneng. Pasamuan kagunganipun Gusti Yesus sesarengan kalian pasamuan ing sadengah wedal saha papan. Sumangga kita ngakeni kapitadosan kanthi ngucapaken pangaken Imam Rasuli ingkang mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontang-anting Gusti kawula. Ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng Palimengan. Ing tigang nintenipun punggu malih saking antawisipun tiang pejah lajeng sumengka dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking ngriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasaman Kristen satunggal ingkang suci sarta waradin. Inggih patunggalipun para suci. Menapa dene pangapuntenipun dosa, tangenipun raga sarta gesang langgeng. Pasamuan keaturan lenggah malih. Bapak Ibu lan para sederek sumangga sesarengan kita ndedonga. Duh Gusti ingkang Maha Asih, kawula sowan wonten ing kratoning Paduka lan simpuh wonten ing ngarsa Paduka ngaturaken saagenging raos syukur kawula dumateng Paduka anggenipun Paduka sampun paring berkah ingkang matumpa-tumpa dumateng kawula sami. Mugi berkah ingkang sampun Paduka paringaken dumateng kawula menika saged kawula saluraken kagem para sedherek ingkang betahaken saengga kawula dados lumantaring berkah saking Paduka. Kawula ugi ndedonga kagem sedherek kawula ingkang tasih nglampahi pemulihan saking gerahipun. Kawula ndedonga kagem Saudara Sri Hesti Indrawati, Ibu Rini Larastiati, Ibu Naomi Iska, Ananda Natania Widan, Ananda Elizabeth, Bapak Jo Sunarjo, Ibu Yunian Rosa Lestari, Ibu Amirah Jumadiono, Ibu Diana Krisnandari Marunduri, Ibu Sukarni, Ibu Sri Suyatni, Bapak Widi Leksono, Ibu Deborah Susilowati Sukadis, Ibu Deliana Estobing, Bapak Pardi Susanto, Bapak Agus Puji Raharjo, Ibu Sutini, Bapak Novan Renata, Ibu Diana Muda Krisarjono, Ananda Elisabeth Kailas Elkana, Bapak Suyitno, Ibu Sondang Siregar, Ibu Ati Supraptiningsih, Bapak Petrus Tribowo, Ibu Karjono. Mekaten ugi kagem Sedherek Joko Sulistiono, Ibu In Paulus, Ibu Raminten, Bapak Kalam, Ibu Endah Hayuning Wulandari, sarta Bapak Bambang Winada. Kawula nyuwun Paduka tansah rumentah ing gesangipun para sedherek kawula menika supados sedherek kawula ngraosaken berkah Paduka ingkang ageng sanget wonten ing gesangipun. Gusti kawula ugi ndedonga ugi nyuwun kegiatan kagem Bapak Ibu ingkang sampun sepuh lan tasih nandhang gerah. Ibu Sri Hartati Dawami, Ibu Sri Kasilah Sunarto, Ibu Sunarsi Mulyo Sutarjo, Ibu Sukarti, Ibu Sih Muwarni Rahayu Budi Sukamto, Bapak Sudono, ugi Bapak S. Parmun. Mugi Gusti paring kegiatan supados saged nerus
saged sederek kawula menika saged terus semangat ugi saged ngelampahi proses pemulihanipun. Duh Gusti ingkang Maha Kuwasa, kawula ugi ndedonga kagem persekutuan kawula menika supados manah kawula menika Gusti teras kebak katresnan saengga kawula menika saged terus nyengkuyung sinten sederek kawula setunggal persekutuan ingkang nandhang perkawis menapa kemawon. Kawula ugi ndedonga kagem para lare utawi para wayah kawula ingkang sakmenika nembe madosi papan piwulang, mugi Gusti paring ingkang paling sae. Ugi ingkang sakmenika saweg madosi pademelan, mugi Gusti paring mergi supados sedaya menika saged pikantuk pedamelan ingkang sesuai kalian kersanipun Gusti lan para sederek kawula menika saged makarya meladosi sesami lan meladosi Gusti. Kawula ugi ndedonga kagem sederek kawula ingkang tasih dereng ketemu jodhonipun Dewi Gusti. Mugi Gusti piyambak ingkang nuntun. Ugi kagem sederek kawula ingkang dereng pikantuk momongan, Gusti piyambak ingkang paring berkah ugi kasabaran. Duh Gusti, kawula ugi ndedonga kagem para pemimpin bangsa kawula. Gusti piyambak ingkang paring kawicaksanan supados sedaya keputusan ingkang dipun pendet saestu ngutamikaken kepentinganipun rakyat ingkang kauripanipun tasih sekeng lan boten kagungan daya menapa-napa kagem ngupayakaken gesangipun. Duh Gusti tasih kathah pandonga lan pasambat kawula, namung Gusti piyambak ingkang paring kasampurnan dumateng pandonga syukur lan syafaat kawula menika. Sedaya menika kawula aturaken lan pasrahaken lumantar Gusti Yesus juru wilujeng kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken. Kraton paduka mugi rawuh. Karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka uwalaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan saklami-laminipun. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, kita sampun ngraosaken lubering berkahipun Gusti ing saurting gesang kita. Pramila sumangga kita sami ngaturaken pisungsung minangka tandha pangucap syukur lan tandha tresna kita dumateng Gusti Allah. Pisungsung saged kaaturaken kanthi transfer wonten ing Bank Sentral Asia BCA, Bank Mandiri utawi Bank Rakyat Indonesia BRI, utawi pisungsung saged kaaturaken wonten ing kantor gereja manggi kepala kantor Bapak Ari Putra Kristianto. Pisungsung ingkang badhe kita aturaken menika kalandhesan pangandikanipun Gusti ingkang kaserat wonten ing kitab Jabur Mazmur 96 ayat 8. Jabur Mazmur 96 ayat 8. Pangeran Yehuwah caosana kamulyaning asmane, nggawa pisungsung lan sebo marang pelatarane. Ibu bapak lan para sederek wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus, sumangga kita sesarengkan ngaturaken pisungsung lan muji asmanipun Gusti
kanthi ngrepakaken kidung pasamuan Jawi 176 padha setunggal lan kalih. Ada sasu puji syukur marang Allah Kang Maha Luhur, mulang bab asmane suci dan gelarno aneng bumi. Monggo kita sesarengan ngaturaken pisungsungita wonten ing ngarsanipun Gusti kanthi ndedonga. Monggo kita ndedonga sesarengan. Duh Yahweh Allah ingkang Maha Agung, Maha Asih saha Maha Mirah. Kawula sami ngaturaken pisungsung ing wanci menika. Mugi paduka kersa nampeni lan berkahi pisungsung kawula menika. Saengga lumantar pisungsung menika saged migunani kagem pelatusan wonten ing pasamuan kagungan paduka ing papan mriki lan ugi ndadosaken kamulyaning asma paduka wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus. Pandonga punika kawula aturaken. Amin. Percaya lan para ring Allah Maha Kuasa, salib prihatinira tamtu enggal sirna, ngambah margine Gusti sira den berkahi, tansah antuk datang kawirangan. Lamun nyangga momotan ingan jam bebaya, ngungsi amring pangeran yo semplahing triya, sira rinaksa Bredatan pirai tansan delinuaran wasinong kraharjan. Enarno manah panjenengan dateng jagat. Tetepo pitados sawetahipun dumateng sih lan kuwaosipun Sang Kristus. Pinujio Allah, Sang Rama lan Sang Putra miwah Sang Roh Suci. Sami mengkara wonten ing kamirahanipun Gusti,
lan tampenono berkahipun Gusti. Pangeran Yehuwah paring berkah dumateng panjenengan lan ngayomi panjenengan. Pangeran Yehuwah nyunaraken wedananipun dumateng panjenengan lan maringi panjenengan sih rahmat. Pangeran Yehuwah nungkulaken wedananipun dumateng panjenengan lan maringi tentrem rahayu. Amin. Haleluya, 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 amin, amin, amin. Ibadah sampun paripurna, Gusti berkahi kita sami.